Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatiha li salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa biniyati du'a wal qabul wa tamami kulli syur wa salahi sya'ni zahiran wa batinan dafi'atan li kulli syarr jalibatan li kulli khair lana wa dini musyikhina ahbabina. وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى تقى العفاف والموت على دين الإسلام بلا محن جامعة نزل محمد وعلى ما نوى بإسراف الصالحين الرحيم وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى أصحابه الكرام بسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Surat As-Saba, surat Saba ayat pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para jamaah, sebelum kita melanjutkan surat Saba ayat 1, pada surat Ahzab kemarin dereng tutup ya, kurang satu ayat, yaitu pada ayat 72 kemarin yang terakhir kita baca bahwa Allah telah menawarkan amanat. Amanat itu berupa kewajiban-kewajiban yang harus dilakukan oleh hamba Allah manusia, dan Allah menjanjikan siapa yang melakukan kewajiban itu ya akan diberi pahala
Dan Allah melarang larangan-larangan ya, yang apabila Allah meninggalkan larangan itu juga akan diberi pahala. Kalau orang itu meninggalkan kewajiban dan melakukan larangan, maka diancam oleh Allah dengan azabnya, baik azab di dunia berupa balak-balak bencana maupun azab di akhirat berupa azab neraka. Maka pada ayat itu diterangkan Allah menawarkan pada langit, bumi, gunung-gunung semua menolak, bukan istilahnya mboten menentang, bukan, cuma karena saking takutnya, takut tidak bisa melaksanakan gitu. Jadi keberatan, tapi terus ya, dipikul atau diterima amanat itu oleh manusia yang waktu itu diwakili kalian Nabi Adam. Nah, maka kata Allah, innahu kana zaluman jahula, manusia itu pada umumnya zalim dan bodoh. Ya, sehingga ayat berikut ini liyu'adziballahul munafiqin. Asale lafadz liniku untuk, tapi dalam tafsir-tafsir lam itu ya ada bermakna taklil untuk, ada yang bermakna akibat. Akibatnya gitu. Oleh karena sudah kadung diterima oleh manusia, maka Allah mengazab, menyiksa orang-orang munafik, baik laki maupun perempuan. Orang-orang munafik niku tiyang sing jobone ngetokno api ya, ngetokno iman, ngetokno Islam, ngetokno ibadah, tapi atine gak percaya nang Allah. Niku yang diancam pertama oleh Allah, lek sampai mati ngoten mboten purun tobat dari sifat nifak ya, itu maka akan kekal di dalam neraka selama-lamanya. Bahkan ancaman bagi orang munafik itu lebih berat daripada kepada orang kafir nih. Jadi sampai wonten ayat Quran yang berbunyi innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu berada di dasar yang paling bawah dari api neraka, intipin rokok jero kasare. Jadi lebih jelek daripada orang-orang kafir yang asli. Yaitu karena ya jobone ngetokno Islam, ngetokno iman, ya ucapan-ucapan sing menunjukkan Islam, tapi atine ya benci nang Islam ya. Kalau Allah niku menceritakan sejak zaman nabi-nabi dulu, pasti ada manusia itu terbagi di tiga nih dalam Al-Qur'an. Ada manusia yang muslim, mukmin ya, zahir batinnya ingkang insyaallah kula panjenengan sedaya insyaallah termasuk orang yang mukmin zahir batinnya, amin. Terus ada orang yang kafir zahir batinnya, terang-terangan zahiri ngetokno kafir, atine kafir gak percaya. Niku kelompok manusia ketiga. Terus kelompok manusia yang ketiga, yang kedua tadi, yang ketiga yaitu jobone ngetokno iman, ngetokno Islam, tapi jerone gak iman, bahkan benci nang Islam. Niki mangkane kata Allah, orang-orang munafik ini lebih berat ya ancamannya dan lebih berat permusuhannya daripada orang kafir. Jadi sepanjang zaman pasti wonten tiga macam manusia itu, ngaten lho. Di zaman Nabi Muhammad SAW sampai jumlahnya orang-orang munafik niku 300 lebih yang munafik. Jadi yo melok ngoten. Ya lek ono perang melok tapi apen-apen ngoten lho. Ya. Cek dianggap tapi ya walaupun berpura-pura Islam melok tetep ono tondone. Biasane senengane lek wong munafik niku senajan melok gabung di barisan Islam mesti ngacau ngoten lho. Senengane ngacau, senengane ngadu domba, senengane membuat ragu-ragu ya. Itu makanya orang mukmin harus lebih waspada terhadap orang munafik daripada orang kafir. Orang kafir jelas, orang kafir coro les-lesane niku gampang kan. Tapi orang munafik ati diperangi ki maca syahadat ya muji-muji Islam ya, tapi
ya apa? Di sisi lain berusaha untuk merusak Islam dari dalam, musuh dari dalam. Niku apa? Ya umumnya peperangan terjadi kala itu karena di dalamnya ada orang munafik. Ya. Niku makanya jumlah yang sedikit ya tapi bersih dari orang munafik, murni orang mukmin itu jauh lebih baik daripada jumlahnya banyak tapi kecampuran wong munafik. Ya, niku. Makanya ancamannya ya apa? Lebih berat disebutkan di sini pertama sebelum orang-orang musyrik yaitu orang-orang munafik. Maka kita ya pun sampai apa jadi orang munafik ya harus apa kita berusaha zahirnya baik, artinya kita menampakkan Islam, melaksanakan hati kita juga yakin kepada kebenaran Islam ya. Yakin kepada kebenaran apa adanya Allah, adanya kehidupan akhirat. Niku harus ya memiliki iman tentang hati sehingga ya sama sekali kita apa ibadah itu bukan hanya karena manusia, karena wedi manusia, karena kepingin dapat dunia mboten ngoten ya. Sebab salah satu tanda orang munafik niku terusi Allah wonten Al-Qur'an, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum ya. Sak temene wong-wong munafik itu menipu Allah anggapane. Ya. Pura-pura niku koyo-koyo nipu Allah padahal Allah gak iso ditipu. Allah itu Maha mengetahui apa yang ada di hati manusia. Jadi lek menungso mungkin iso tertipu apen-apen ya orang gitu. Nah, ujung-ujungnya bujui ya. Tapi oleh Allah ndak apa mboten saged dibujui wong Allah Maha tahu isi hatine menungso. Itu kata Allah, wong munafik anggapane menipu Allah. Wa huwa khadi'un padahal Allah membalas tipuannya manusia. Wong munafik sak pinter-pintere wong ya membuat tipuan makar atau tipu silat tetap Allah lebih pinter katanya. Allah lebih kuat. Terus tanda yang kedua, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila mereka berdiri sholat mereka ya elok teko nang masjid zaman dulu nang musola mungkin tapi males. Yuraunan nas mung krana ngetok-ngetokno nang menungso ngoten lho. Dadi mulai berangkat sawangan niku aku lek gak teko ya apa aku dianggap apa aku wis tak melok salat wis engko nyembah ngoyo apa. Nah dadi ngoten ndak apa? Dadi mboten krana Allah percaya nang Allah, mboten kepingin diterima Allah, mboten kepingin selamat, mboten tapi krana wedi menungso ngoten lho. Sehingga podo-podo salat ya ketika orang itu ndak krana Allah mesti males ngoten lho. Ndak bisa ibadah niku enteng mboten saged pasti abot ya kepeksoran mboten saged diraosaken nikmati sebab gak krana Allah. Dan pasti orang yang begitu itu dipermainkan setan digawe dulinan. Tapi lek tiyang niku mukmin saestu nggih dadi nglakoni apa mboten krana menungso sebab menungso makhluk. Dadi sing bales aku Allah, sing nrimo amalku Allah. Ya sing apa? Ya nyelametno aku Allah, menungso siapapun ndak bisa apa-apa. Iku lek tiyang mukmin ngoten. Dadi ana wong utawa gak ana wong padha. Jadi didelok wong karo gak ana sing delok babar pisan diwian ditemen tetep sama. Sebab apa? Ya, di hatinya aku didelok Allah. Aku dibiji Allah. Aku bakal dibales Allah. Niku wong mukmin ngoten nggih. Jadi kapan tiyang niku lek diwian gak api ya. Tapi api lek ana wong tok ya. Niku jelas berarti apa? Sik durung percaya nang Allah. Jadi kula panjenengan kudu napa berusaha ya ngilangi sifat-sifat nifak niku nggih pun sampai ana krana-krana menungso lek dhewean gak apik lah niki bahaya lek sampai mati tetep ngoten naudzubillah min dzalik nggih mboten selamat ali ya. Dadi kula panjenengan minimal padha ngoten lho belajar kita niki urip niki ya lek kepingin diakoni tiyang mukmin sing bener kita niki ibadah diwian utawa ki ngarepe padha ngoten lho.
Mboten enten bedane. Misale pas awak ya, salat diwian kan sapa-sapa. Pas mari ku ana wong teko, mbok iku dulure, mbok iku kancane, mbok iku sapa mbok iku besane, mbok maratuwane teko padha ngoten lho. Kaya niku wau ya. Niku tandane mung kepingin dibiji Allah. Selama gak padha, mangu cepet-cepetan ya. Bareng ana wong, wah dia disuwek-suwekno. Ya, berarti ngeten iki ibadahe mboten krana Allah tapi krana menungso. Mboten nyembah Allah tapi nyembah menungso. Mboten ngegungno Allah, mboten Allah Akbar tapi menungso akbar. Dadi kaya-kaya apa Gusti Allah. Nah, buktine diwian didol Allah ya gak apik. Kapan ana wong rek aku tak apikno. Kan berarti Allah luwe ina ngoten lho. Menungso luwe mulya. Berarti dhek Allah Akbar niku goroh awakmu. Jere Allah Akbar tapi atine mek kepingin didelok wong ya. Dadi kewajiban kula panjenengan supaya selamat dari ancaman nifak niki nggih, belajar ibadah niku padha ngoten lho. Dadi diwian ya utawa gek ngarepe wong ya. Wong siji didelok wong 10, didelok wong 100, didelok wong 1000 padha ngoten lho. Sebab menungso gak iso apa-apa ngoten lho. Sing biji awakan Allah, sing nyelapno Allah, sing nrimo Allah, sing balas Allah. Nah, niku ngoten ya. Utawa waliane mang salat ya, pas ana wong akeh ya diapi-apikno salati. Bareng wong mulih kabeh sepi, ora cepet. Nah, ngoten niku berarti apa? Jelas ibadahe mboten krana Allah. Lek krana Allah mang akeh wong akeh wis ibadah apik terus wonge mulih kabeh tetep gak berubah blas. Niku berarti murni krana Allah. Nah, ngoten niku mboten namung salat tok ngoten lho. Maca Quran nggih ngoten lho. Ya, maca Quran pas diwian ya apa macane pas ana moro-moro tamu teko padha ngoten. Mboten digawe-gawe. Wah iki wong tak apik-apikno tak enak-enak lagu. Mboten ngoten ya. Utawa asale menung omong maca Quran akeh wong terus moro gak ana wong blas pancet mboten berubah kaya mang niku ngoten lho. Kula panjenengan wajib belajar ngoten niku sehingga zahir batine niku sae ngoten lho. Ibarat buah njabane api, jerone api. Niku ya wong mukmin niku terus kaya jeruk ya jadi njabane menarik, jerone ya legi. Lek saged ngoten nggih. Wong munafik niku mboten kaya ngoten, njabane niku apik. Menarik, ambune wangi, bareng dibuka bosok ngene jerone. Dibuka akeh sete, akeh ulere. Niku Allah nyemoni, ojo dadi kaya ngene. Niku wong munafik ngoten. Sakniki kathah wowoan niku sing munafik ngoten. Kadang-kadang jambu niku mulus jambu. Bareng dibuka uler tok niku apa? Niku Gusti Allah nyemoni menungso ojo dadi kaya ngene lho. Artine njabane kaya api-api ternyata atine gak krana Allah. Lah niki ya Mbah, mungkin bosok kaya ngoten niku lek bosok gak payu dole ngoten lho. Ojo didol dikekno tok iku lho, gak ana wong gelem ngoten lho. Dikekno. Terus akhirnya apa lek bosok jerone bosok ya dibuak. Akhirnya di tempat sampah diobong ngoten lho. Menungso nggih ngoten lho ya. Yobone wapi, apik ya. Tapi lek ana ngarepe wong tok ngoten lho. Tapi kapan diwian gak apik nggih bosok istilahnya gak ono regane dibuak lek wowoan ya gak payu dibuak nang sampah lek menungso ya dibuak nang neraka ngoten lho ya. Nah kula panjenengan wajib ya memperbaiki hati ya minimal podo pun sampai gak podo antara njaba jero ya niku lek iso ngoten lho lek saged jabone apik jerone luwe apik wah niki istimewa luwe istimewa. Dadi misale pas ki ngarepe biasa kaya umume wong tapi pas diwian wah niku cara salat tambah dikhusyukno tambah disyukno wah niki hebat niki apa hebat ya. Allah nggih nyuntukno buah niku wonten sing ngoten niku jabone ketoke bores nggih ireng gak menarik belas nggih bareng dibuka legi sampai nagi mana lagi apa mana lagi ini gula ngoten nah jabone gak menarik padahal nggih
senajan gak abang, gak kuning ngoten lho, ya. Niku legi ngoten lho, padahal jabone gak menarik. Nah, lek iso dadi kaya ngoten ngoten lho. Dadi jerone justru luwe apik sebab napa? Sing dadi penilak Allah mboten jaba tapi jero ngoten lho. Sing ditingali kan jero, mboten jaba. Lek menungso nilai menungso niku jabone. Tapi oleh Allah nilai menungso jero ngoten lho. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila asamikum. Allah tidak melihat ya bentuk wajah kalian. Goire, kuat, gagah, sugih, pangkat. Bukan itu sama sekali yang dilihat. Walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyat. Tetapi sing ditelok ati lan niat. Senajan kelakuane api apa ternyata atine niate gak apik. Nggih, mboten apik ngoten lho. Niku sing dimaksud dalam doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati. Niku dawuh kan. Ya Allah, jadikanlah ya sarirati. Nah, Allahumma ja'al sarirati, ya Allah jadikanlah batin saya ya Allah, rohani saya, hati saya khairan lebih baik min alaniyati daripada zahir saya ya Allah. Tapi waj'al alaniyati sholi'ah, tapi juga jadikan zahir saya juga baik ya Allah. Tapi jero lebih baik kata Allah. Jadikanlah batin saya lebih baik daripada zahir saya. Tapi juga jadikan yang zahir saya juga baik karena Nabi jadi contoh kata Allah. Otomatis zahire kudu apik sebab dicontoh. Tapi Kanjeng Nabi nyuwun batine lebih daripada yang nampak, lebih baik. Ya. Para waline Allah ni ngoten nggih. Mboten enten tiyang jadi wali kecuali justru lek dewian niku luwe apik. Dewian ya merasa berdoa-doa niku justru apa? Jadi orang yang paling baik di hadapan Allah. Tapi di hadapan biasa. Niku. Makanya dalam Al-Qur'an tidak disebut kata-kata zahir dan batin kecuali pasti sing didisino batin katanya. Kita kalau meneliti dalam ayat Quran setiap ada sirra wa alaniyah mesti sirraune sih ngoten. Sirra wa alaniyah. Ya. Itu sirra niku batin, wa alan dan zahir. Ya. Niku menunjukkan apa? Batin itu lebih penting ya daripada zahir. Makanya dalam lagu Indonesia niku bangunlah jiwanya Dik. Bangunlah badannya nggih. Lek badan dibangun ya apa tetep mati ya. Dimakan tanah, dimakan cacing lek ya. Jiwa roh ya, rohani itu abadi ngoten lho. Roh niku mboten mati ya, hanya pindah alam roh niku. Nanti menungso niku sing mulya rohanine niku. Mboten fisike, betapa banyak itu ganteng gagah tapi atine elek nggih gak ono regane. Tapi banyak orang-orang wali Allah niku kadang-kadang zahire apa? Biasa ngoten lho, kadang-kadang ndak menarik. Tapi hati ini bersih padang karena hanya berisi tauhid illallah. Jadi ngelakoni apa? Hanya Allah, bahkan tidak pernah merasa bisa. Jadi awake sampai gak dianggap awak obah dudu aku sing Allah sing ngobahno aku. Bisa dudu aku sing bisa, Allah sing bisakno aku. Kuat dudu aku sing kuat tapi Allah sing nguatno aku. Sregep dudu aku sing Allah sing nyregepno aku. Kok ngoten dadi awak gak ono. Dadi tiyang sing ngeten iki bener-bener siji ki atine Allah tok. Awake gak diakoni ngoten. Orang yang demikian ini benar-benar sing apa? Allahu Akbar saestu ngoten lho. Gak ono. Dadi aku gak ono ngoten lho. Gak ono apa-apane blas. Orang yang begitu itu katanya hatinya bercahaya lebih daripada cahaya matahari. Dan tiyang sing ngeten iki setan takut ngoten lho. Dadi dekat tak berani kados apa dijenengannya sahabat Umar, sahabat Nabi ini ngoten kalau ada setan dari jauh sudah ya takutnya. Jadi karena nafasnya orang yang mengisahkan Allah, jadi yang ada di hati hanya ya merasa hanya Allah. Ini semua milik Allah, yang menghendaki pun Allah, termasuk aku ya diuripi Allah, aku iso diisahno Allah, aku apa selalu dilihat Allah. Nah, tiang sing ngeten niki nafasnya itu bisa membakar setan. Jadi setan tidak berani mendekat. Ben niku ya juga dicontohkan dalam Rotib Al-Haddad. Al-Imam Abdullah Haddad niku di antara bacaan rotib niku wonten sing unine
amanna billahi wal yaumil akhir tubna ilallahi batinan wa zahira. Amanna billahi wal yaumil akhir tubna ilallahi batinan wa zahira. Kami beriman kepada Allah dan kami tobat batin ya. Wa zahira. Itu semua mengajarkan kepada kita ya bahwa batin itu jauh lebih penting daripada zahir ya. Memperbaiki, ngobati hati ya, memperbaiki hati jauh lebih penting daripada memperbaiki jasmani. Umumnya orang sibuk, ya apa supaya awak ketok ganteng, ketok awet non terus, apa dengan cara apapun, kadang-kadang sampai dioperasi nggih, ganti apa? Operasi plastik. Tapi hati ini gak tahu ya, diperbaiki sama sekali, gak tahu apa ngerti agama, ibadah ya, mboten krana Allah. Lah niki percuma ngoten lho. Ya badan di api apa yang kok mati ya rusak ya. Tapi kalau roh niku yang akan abadi. Pun. Niku kembali dalam surat An-Nisa Allah menerangkan ciri-ciri orang munafik supados kula panjenengan pun sampai seperti itu. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Tanda yang kedua orang munafik apabila salat malas. Terus yang ketiga yura'unan nas ya. Ngetok-ngetokno nang menungso. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Yang keempat tidak berzikir kepada Allah kecuali sedikit, lek kepepet tok wis baru punya apa? Gak tahu donga mari donga nangis, polahe kepepet ngoten lho. Tapi lek enak sugih pangkat wis gak tahu eling Allah blas wis. Dadi koyok-koyok wis awak urip ya apa? Gak butuh Allah, koyok-koyok karena sugih ini pangkati ngoten. Bareng wis kepepet lara wis nemen baru apa? Ya moro-moro donga khusyuk, moro apa gelem sembayang, moro gelem tangi bengi. Tapi bareng enak meneh, lali meneh. Niki jenenge zikire mek titik ya. Kadang-kadang tok lek kepepet tok utawa lek ana menungso ngoten lho. Lek ana menungso apen-apen, nek gak ono gak zikir. Niku tiyang munafik ngoten. Lah kula panjenengan pun kaya ngoten lho. Ya, orang mukmin itu ciri-cirinya banyak berzikir. Artinya enak ya zikir eling Allah, gak enak ya eling Allah ngoten lho. Malah lek kula panjenengan kata Nabi, lek kepingin pas gak enak diilingi Allah, pas enak kudu sing eling Allah ngoten lho. Pas enak lancar, sehat, sing kano problem, kano apa-apa sing nyedek nang Allah, istiqomah ibadah, istiqomah ngaji itu butuh nang Allah. Nah, tiyang niku kapan nalika enak eling nang Allah, banyak mengingat Allah, banyak butuh pada Allah, nalika enak, pas gak enak langsung diilingi Allah, ngoten lho. Pasti ngoten lho. Niku janjine Allah. Nabi bersabda ngoten apa? Mangane wonten dawuh uzkuru wadhkuruni azkurkum. Ilingo nang aku pasti aku ngilingi nang sira kabeh. Itu di dalam ayat Quran surat An-Nisa ciri orang munafik ada 4 tadi itu. Kalau di dalam hadis Nabi Muhammad SAW Nabi bersabda ayatul munafik salas ya. Tanda orang munafik itu 3 kata Nabi. Idza haddatsa kadzaba. Siji kapan ngomong seneng goro ngoten. Dididik goro ya. Umale pas bisnis dodolan dididik goro. Niki alamat ya wong munafik ya. Lek tiyang niku mukmin gak wani. Goro niku gak wani sebab Allah weruh aku. Senajan wong gak eruh, tak apusi tak goroi mesti apa? Ya, gak asli diwara asli ya. Mesti ini apa? Ya, apa murni ya, gak murni diwara murni ya. Niku goro ya. Nah niki dikira wong ya gak eruh ae, tapi Allah tahu kata lho. Lek tiyang mukmin gak wani kata lho. Goro teng sinten mau den wantun. Sebab napa? Ya, sebab Allah ero ngoten lho. Bahkan goro nang awake dhewe niki lho, mboten wantun nek tiyang mukmin. Misale janji-janji napa nggih? Aku lek kapan senajan gak diomong kan wonge. Aku engko lek dikei rezeki Allah lebih tak bantu wong iku seakan rek dulurku. Nah, ngoten niku senajan gak ngomong nang sapa-sapa, wedi katanya. Ternyata diparingi hasil temenan kalau mboten bakal nglanggar. Sebab iki aku janji nang awakku dhewe ya. Ojo sampai aku goro nang awakku dhewe. Lek goro gak bakal dipercaya Allah ngoten. Lek tiyang niku jujur nggih,
Ya, setiap wonten kerentet napa kepingin napa aku golek hasil, aku golek waras kating ini. Ternyata dilakoni saestu Allah seneng niku. Berarti wong iki jujur. Mesti dijujuri Allah. Tapi kapan mau nalika kathah dia niku ngoten, nalika lara namanya Allah Gusti pancen sarasaken ngene kula saras kula tak ngeten kan. Ternyata bareng waras lali kabeh. Wah niki alamat apa? Alamat ya gak dianggap kalian Allah ya. Pun niku pertama di dalam hadis idza haddatsa kadzaba, kapan ngomong senengane goro. Terus nomor loro wa idza wa'ada akhlafa, kapan janji-janji diingkari. Janji aku yo dongakno kok aku hasil sampean tak kei ngene ya. Ternyata hasil temenan apa? Ya gak dikei apa? Nah niki utawa janji aku utang ngono, kok aku tanggal sakmene cak nyaur sampean ya. Ya, ternyata gak nyaur-nyaur padahal duwe apa? Ngoten niku mengingkari janji. Itu bukan maksud sumpah-sumpah ngaku wong mukmin ya. Tetap ya tidak benar ya. Terus yang ketiga wa idza tumina khana, lek dipercaya diamanati ternyata khianat. Tidak menjaga amanat. Ben niku apa dalam ayat niki ya Allah memberikan kewajiban-kewajiban agama yang harus dilakukan oleh manusia dan larangan-larangan yang harus dijauhi. Di samping ada ancaman, ada janji Allah bagi orang yang taat dijanjikan surga, yang maksiat apa diancam neraka. Ya ini akibatnya orang-orang munafik nih pertama, karena orang munafik pasti orang yang khianat, orang yang bohong, pembohong ngoten lho. Maka diazab terlebih dahulu ngoten lho, dan paling berat azabnya. Terus yang kedua wal musyrikin wal musyrikat. Jadi sing diazab Allah niku satu orang munafik, yang kedua orang-orang yang musyrik. Tiang-tiang musyrik laki dan perempuan. Jadi tiang musyrik niku orang yang di hatinya ada kepercayaan bahwa selain Allah ono sing iso nyelametno, ono sing iso nulungi, ono sing iso mulyakno, ono sing iso bahagiakno. Sakliyane Allah apapun dan siapapun ngoten lho. Selama koyok-koyok selain Allah ono. Ya lek tiang-tiang musyrik Mekah rumiyin nggih patung-patung niku nggih, mereka meyakini patung iso nulungi ngoten lho. Ya, mereka menganggap iki aku tak nyembah patung sebab iki kok sing bakal nulungi aku ke akhirat. Nah, ngoten. Padahal kalau mereka ditanya sapa sing gawe langit bumi, mereka jawab Allah. Tapi ya sing dijaluk itu lho patung ya. Nah niki dikatakan musyrik, dan ya musyrik niku sami kalian kafir sama persis, termasuk dosa besar yang tidak ada harapan untuk diampuni. Kata Allah, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi. Allah tidak akan mengampuni dosa disekutukan. Mati tetap di samping Allah yo iki aku iso selamat iso mulya. Di samping Allah iki. Ngoten niku apa? Syirik. Mbok iku iki patung apa iku dhuwit atau iku napa apa? Pun sampai ngoten lho. Dadi supaya gak ana syirike 100% sing iso nulungi, sing iso nyelametno, sing iso nyukupi, sing ngeki rezeki, sing iso mbagiano, sing iso mulyaan mek siji Allah tok wis ya. Jadi apapun dan siapapun selain Allah sama sekali tidak bisa apa-apa. Nggih, dadi kula panjenengan senajan usaha napa mawon pun sampai koyok-koyok aku lek gak ya usaha iki yo gak iso aku urip iki. Ya mengkone aku iki. Lho di samping Allah yo iki. Nah ngoten mboten usah ngoten, kudu diberseni. Dadi senajan usaha napa mawon tetep aku iso cukup, Allah sing nyukupi, dudu usahaku. Aku iso selamat, Allah sing nyelametno. Ya. Sebab apa? Aku iso usaha, sing ngisakno aku usaha Allah ngoten lho. Terus usaha kok lancar, lho sing ngeki lancar niku Allah. Ya. Ibarat yang dodolan nopo, sing nekakno wong teko rono iku Allah. Maksud yang mau duwe usaha gedhe apa, Gusti Allah ternyata ya gak ngobano atine, ojo tuku rono. Ya gak ana wong teko ngoten lho. Tapi tetep berarti apa? Sing nyukupi niku Allah, sing maringi rezeki Allah. Niku ibarat pedagang punya. Petani nggih ngoten, senajan nandur apa? Nandur napa mawon, tetep iso hasil tandurane iso digawe mangan, iso didol digawe biaya Allah sing Imam. Sebab kenapa? Tanam gutake Allah ngoten lho.
Banyu sing digawe nyiram ya teko Allah, ngoten lho. Bibite ya teko Allah. Senajan wis ngono lek Gusti Allah gak ngersakno cukul ya gak bakal cukul. Utawa Gusti Allah moro-moro nekakno penyakit, ngerusak tanaman, ya iso ngoten lho. Iku gagal. Tetep tiyang hasil napa mawon 100% sing maringi hasil Allah. Dadi iso cukup ya sing nyukupi Allah ngoten lho. Ya. Nah niku termasuk napa mawon panjenengan berobat misalnya, silakan obat nang dokter utawa minum obat. Tapi pun sampai iki sing hari aku malas, selamat aku gak ngobat mati aku. Aku malih apa? Mau gak diobati dokter iku malih aku mati aku. Nah niku koyok-koyok dokter niku sing dadi pangeran. Pun ngoten lho. Silakan ikhtiar usaha tapi kudu diyakini apa? Dokter iku makhluk ya. Obat makhluk tetep sing apa? Sing marasa aku Allah sing gawe dokter iku Allah ngoten lho. Sing bisakno dokter iku ya Allah, sing gawe tangane dokter obat sing ngobano Allah ya. Obat teko apa ae niku asline teko Allah. Kan sing mboten teko Allah niku mboten enten. Ya bane napa umuntan niku teko Allah niku. Terus sing ndekek iki khasiat ana ngene. Niku sing maringi khasiat iku Allah ngoten lho. Ya, terus ya kelawan ngoten terus barengan karo izine Allah. Dikersakaken karena Allah. Masya obat macam-macam sing mesti nurut dokter iki khasiat iku ngene sing ditukara sing paling larang tapi Allah gak ngizini nggih mboten bakal waras. Dadi tetep ati kita siji illallah. Dadi alhamdulillah aku dikei waras karo Allah ya. Iki sebab mawon sebab nggih. Sedaya sakliyane sebab tapi sing gawe sebab ya Allah ngoten lho. Sing menciptakan sebab-sebab niku Allah kabeh. Niku supaya kula panjenengan mboten enten syirike ngoten lho ya. Termasuk kula panjenengan wajib ya belajar sampai ojo nyampur karo awake. Nyampur karo awake senajan sakliyane Allah apa ae apa? Kan apa-apa nih aku ya. Allah sing ngresakno aku. Tapi terus ya diakoni aku iki. Lek aku gak ngene gak iso, makane aku iso-isoin krana aku. Ha ngoten niku dia apa? Tiyang ya kufur, gak ngakoni Allah. Kaya-kaya sing iso awake, kaya sing ngersakno awake. Utawa di samping Allah ya aku, ya di samping Allah ya aku, ngoten perasaan di samping Allah aku lek aku gak ngene, gak iso Gusti Allah. Kan kaya ngoten. Berarti Allah niku butuh rewang awake. Berarti sik durung la ilaha illallah berarti apa? Allah direwangi awake. Nah, kula panjenengan wajib senajan awak meksa, ayo ngaji yo budal salat to. Awak aja ngene, tetep ya teng ati aku iso iki sing ngisakno Allah. Sing ndulungi Allah, sing ngersakno Allah. Mbok kita usaha apa lek gak dikersakno Allah gak iso. Tetep pun ngakoni saking kita ngoten lho, supaya bener-bener ati niku bersih, isine mek illallah. Nah, lek tiyang niku ngoten luar biasa, hati niku padang bercahaya. Pun selama sik wonten syirike maka ya tiyang niki karena ancaman niki mboten selamat ngoten lho. Ya mila wonten termasuk apa kata Nabi ibadah ya, mung krana kepingin didelok wong dipuji wong niku diarani termasuk macam syirik. Man shalla yura'i faqad asyraka. Sapa sing salat krana pamer mongko syirik. Ya. Waman shoma yura'i faqad asyraka. Poso krana aku cek dianggap cek diarani wong ahli poso aku, cek apa keramat aku, cek tamuku cek aku. Niati krana menungso. Lho posone niku diarani syirik ngoten. Sebab mboten murni krana Allah. Syirik niku campur. Ya, lawane syirik tauhid. Jadi tauhid niku illallah niku lho, qul huwallahu ahad. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Niku apa? Tauhid. Lawane syirik ngoten lho. Selama di samping Allah ya iki, ya di samping aku ibadah ya cek diterima Allah tapi wong cek ero lek aku. Ngoten niku apa? Jenenge sik campur, bahasa Qur'ane campur syirik ngoten lho. Bahasa apa lawane tauhid ya, utawa ikhlas itu bersih, ikhlas atau tauhid illallah. Nah, kapan tiyang niku saged nyuwijikaken Allah ngoten niku wae nggih mboten enten campuran ya.
selain Allah, maka kapanpun orang ini dianggap sudah sambung datang Allah. Hubungan ini loh sambung, mboten enten hijab namine. Tapi selama si ono sing diyakini selain Allah, si ono sing diandalno selain Allah, niku hijab nih, penghalang. Dadi cara kabel ngoten apa? Mboten sambung ana Allah. Sampai kapanpun selama si dereng nyuwijikna Allah, ya putus hubungan dengan Allah. Tapi kapan tiyang niku wis menghilangkan ya selain Allah, dadi iso apa Allah sing ngisakno, ya apa ana apa Allah sing menghendaki, ya. Nah, dadi sing iso nyelametno Allah, sing iso nulungi Allah, sing iso nyukupi Allah, sing iso apa Allah selain Allah termasuk aku gak iso apa-apa. Nah, kapan tiyang niku ngoten berarti ya langsung tembus ya istilahnya hubungan datang Allah, ndak ada jarak. Pun niki diantara ancaman Allah yang apa? Yang paling berat orang-orang munafik, yang kedua orang-orang musyrik baik laki maupun perempuan. Terus Allah ingin menunjukkan ya orang yang mukmin, berarti mukmin selain itu kata lo. Jadi tiang mukmin itu ya sama sekali artinya tidak ada pura-pura dobone api, termasuk gak ono kepercayaan pada selain Allah ya. Iku apa? Nah, apa janji Allah bagi orang mukmin? Wa yatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat. Dan Allah ya menerima taubat pada orang-orang mukmin dan orang-orang mukmin laki dan orang-orang mukmin perempuan selama imane murni karena Allah, mboten enten campuran nifak, mboten enten syirik ya. Mati misalnya dosane akeh, itu ada harapan diampuni dosane. Mungkin didongakno dulur-dulure pas mati disolati niku apa? Ngurangi dosa ya, ditahlili ngurangi dosa, anak-anake ndongakno ngurangi dosa sampai besok kiamat bersih niku apa? Yang kapan mukmin nggih. Tapi kapan ono syirike sampai mati atau nifak sampai mati ya gak iso ngoten lho, percuma. Disolati masih sholat apa? Ya, sing nyolati wadah ribuan atau bahkan jutaan sing nyolati, tapi wong mati ini dalam keadaan tidak mengisahkan Allah, tidak murni imane, ya ndak ada artinya ngoten lho, ya. Niku. Tapi lek tiyang niku mukmin, walaupun misalnya apa? Ya. Misalnya apa? Sing nyolati titik, itu pasti malaikat sama berdatangan itu ketika mati ya. Itu janji Allah, orang mukmin itu kalau mengisahkan Allah itu selalu apa didatangi malaikat, dibimbing, dijaga oleh malaikat sejak hidup maupun ketika akan mati, ketika apa? Itu diantaranya Allah menjanjikan dalam surat Fussilat ayat 30 31 ya, itu janji Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum bil hayatid dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Niki janji Allah. Saat temene wong sing mengucapkan pangeranku Allah, sing ngatur aku Allah, sing nyelametno aku Allah, sing nulungi aku Allah, sing nyelametno aku Allah, sing nyukupi aku Allah, termasuk sing ngatur alam kabeh, sing ngubahno Allah. Nah, tiyang niku kapan ngoten tsumastaqamu nuli istiqomah niku terus gak tau berubah ki ati. Ma illallah ngoten. Ya. Apa janji Allah? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Datang malaikat-malaikat. Gak kathik disolati wong, cukup malaikat itu apa? Jauh lebih baik ngoten, ya. Ya, itu janji Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Malaikat menghibur, ojo susah sampean, ojo kuatir, ojo wedi. Niku malaikat selalu menghibur, ya. Wa absyiru bil jannah. Bunga iki lho swarga wis ngenteni sampean iki. Dinteni swarga sampean. Ketok waktu niku pun ketinggal swarga, ya. Nah, itu ketika orang sudah begitu, ya sama sekali tidak ada takut, tidak ada susah. Justru bosen delok dunya niku wis gak ono apa-apane blas. Itu kewajiban kula panjenengan, ya, urip teng dunya niki kudu selalu njaga ati niki pun sampai ono nifake, pun sampai ono syirike.
Wa kana Allahu ghafurur rahim, dan Allah itu adalah zat yang maha pengampun lagi maha penyayang terhadap orang mukmin nggih. Lek wong kafir nggih mboten bakal sampai mati, utawa orang musyrik, orang munafik ndak bakal, walaupun nabi yang memohonkan ampunan ndak diterima. Sampai ketika ada orang munafik minta supaya nabi nyolati, wong niki apen-apen dadi wong Islam, maca syahadat, kate nyuwun supaya Kanjeng Nabi rawuh nyolati, langsung kalian Allah dilarang. Ojo ya. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum ya. Awakmu njaluk sepuro to gak padha kan artine. In tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfirullah. Awakmu Muhammad njalukno sepuro ping 70 gak bakal disepuro Allah, sebab munafik kan. Jobone ketok Islam tapi ge atine gak iman ya. Niki kata-kata 70 iku mboten berarti lek lebih teko 70 disebut mboten ngoten. Lek wong Arab niku umume ngomong akeh niku 70. Sampai 70 niku jumlah akeh ngoten lho. Bukan berarti lek ngono jere Gusti Allah jalukno 10 ping 70 gak disepuro tak tambahi siji ae. Berarti ndak mboten ngoten lho. Maksudnya masih 70.000 nggih ndak ya. Ndak akan diampuni. Cuma bahasa Arab umum Arab niku ngarani akeh sakake-akeh 70 ngoten lho. Ya. Niku mugi-mugi ayat ingkang kita pelajari niki saged berseni manah kita saking penyakit-penyakit hati, saking syirik, saking nifak. Mugi-mugi kula panjenengan dipun dadosaken tiyang-tiyang sing sempurna imane, sing sempurna takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala, juga keluarga kita sedaya lan anak-anak turun kita sedaya. Mugi-mugi kita tasik dipun paringi tambahan umur ingkang barokah, tambahan ilmu lan rezeki ingkang barokah, tambahan kesehatan lahir dan batin, dipun tebihaken saking balak-balak lan penyakit, dipun paringi istiqomah iman sampai akhir hayat kita pinaringan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyah fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah.